Nggih, sakniki menawi jenengan kali kula saged nolong ya napa lek mobil iku balik nama kula, Bu. Balik nama panjenengan. Mobil sampean balik nama jeneng kula ya. Aku lho iki mau budal rene numpak motor sewa. Nyewa. Iya nyewa. Bu RW kok. Kula nggih nek wangsul nunut, Bu. Ya numpak motor sewa ora apa-apa. Bu RW beda. Nek Cak Tolo tidak, Cak Tolo berangkat itu naik mobil. Paling di dalam mobil isinya Bu Kartolo, terus sama bingkisan apa. Nek Bu RW pakai mobil isinya beda kok. Apa? Isine apa? Sekrop, ember, alat-alat kebersihan. Iku Bu RW. Tapi nyatane Surabaya ngene. Sip, bersih. Ya. Nggonku mau ketinggalan sama Bu RW. Nggonku ya tak resiki. Lah apa? Tanah karangan omah tak resiki kabeh. Dol kabeh. Budoser. Kere Budoser. Di Budoser. Nggih, Bu, Bu. Bu matur nuwun Bu Risma. Keliling monggo nggih. Matur nuwun. Tepuk tangan nggih. Pokoknya Keliling. tetep ndamel Nggih, masker. masker, Masker. terus Cuci tangan. cuci tangan terus Jaga jarak. jaga jarak. Mengke ujian kudu eling. Nggih. Nggih. Kok mari ngene Bu RW nguji. Ujian. Ujian kudu eling. Pakai masker, cuci tangan, Dan- jaga jarak. Ojo lali lho lek diuji Nggih. ya. Ujian. Terima kasih Bu Wali. Wis. Terusno sepelamu sapa aku tak mudun. Iya, sajam iku Mas. Hah? Sajam. Sapa? Budek. Sapa? Mbok. Klambine apik. Apik. Ya ngelokne Bu Risma jere nganggo anu nggekmu malah kaya spray. Iki koyo korden. Ya apa? Korden, Ki kaya korden, ki kaya rangsel. tapi tukune Singapura. Tukune ning ndi? Singapura Singapura luar lha iki lho sampe. rombengan. Iki rombengan. Iya, Iki Singapura. iya. Tapi rak klamben, Aku, ora tau adus. tapi lak raup, Tapi ora nganggo banyu. angguli. Padha kuculuke. Padha kuculke. Tapi masih ngono ra. Ketoke kan ganteng ngene. Alah. Apa gak ngerti kelakuan sampean? Klambine apik utange akeh. Tolong apa Bu Wali tau ngene kepethuk Cak Tolo Apa? sampean. Kok tuwek temen bareng saiki panggeling mbek aku. Lah apa? Kok boleh ganteng jare ngono. Heeh. Lah ndelok nganggo sedotan. Rupamu nyongek. Ganteng sugih utang. Utangmu akeh. Wis ana ndarana. Apa? Ronal. Lho, iya ngalih. Gila-gila. Lho, Apa? Nyangoni ta? Kukur-kukur. jangon. Wong wis sugih sing njaluk sangu. Apa lho sugih ki dhuwit ora butuh. Oh, ndablek. Lek mlaku sikile gentenan. Yo, wis anu apa? Karasese. Dek zaman berjuang yo kelingan anak lan biyen tak openi ning saiki apa lali jarene wis menang katurutan kang dikadang biyen tau janji ing saiki apa lali nang gunung tak cadongi saka jagung mandong tak sili capek gunung lho alah dagelane budek Lapa? gamelane wis gak ono lho Blero ta. Lah iki lek gamelan ta. unine lho wis mandek Pancen panjake kok lungguh ae. Ditabuh bareng ngono lho. Ah, ayo. rusak engko tak ban kok Cuk.
hop. Arek-arek iki ngono. Lek aku ditabuhi enak, Sembrono. bareng iki Kandhanono lho. dirusak. Iki sapa? Kandhanono lho. Iki grandong. Iki lho mak lampir. Lah apa aku grandong? Nah, duduk wong sembarangan rek iki rek. Gak ero kon. Wong gendeng iki yo. Iki kocluk. Kocruk lek kone pira? Sugemu. Gak sepiro. Paling sepeda motor. Kandhanono lho. Iki lho gledekan tok akeh yo. Iya kate golek sampah. Rupane elek tapi bojone Lho bojone. telu kon. Telu. Situk gak ono sing pokro. Ana sing ngene bareng kok lho. Kok ci nemene kon iku. Iki jagoan rek. Lho temenan. Wingi nguber babon kon. Gak kenek. Ngendok iki saiki. Isuke ngendok. Lho dikroyok wong 16 itu. Gak opah gak ontek. Aku kok Ketindian yo. ngawur. Lah jarene awakmu ya ngono. Apa? Wingi gegeran iki. Oh alah. Mosok arek nom-nom iku. Oh Gak wingi. oleh lho. Arek jam 12 bengi ku Subranoto digleyer. Ya. Tak kongen nyengkir gak gelem. Tak maju. Terus Aku gak mundur. hebat. Lah kok iso gak mundur? Lah mburi tembok ya boleh mundur. Wah, ngawur ae. Saiki jaga keamanan. Lho wayahku bengi iki rek. Kon jaga keamanan. Lho iya ta. Tapi tanggung jawab. Lho aku kok. Upamane arek mlebu nduk kono kliwat wayah, Lho gak oleh. ya coba yo. Alah, Wong jaga bengi nggawa apa ae. ya nggawa ndo, ya nggawa sujen. Iku kate nyolong pencet ayo apa ndo iku. Jenenge keamanan ya nggawa apa? Upamane aku mlebu nang kampungmu. Gak oleh. Ayo. Ayo. Sapa? Aku Aku sapa? Kartolo Kate nang ndi? nang kulone kali. Ojo. Apa? Kon teko etan kali, kate nang kulon kali. Iya. Gak oleh. Lapo? Gak ono wote. Wingi sik gak ana jembatan wis mari. Oh wis dadi. Wis. Ya terus. Yo terus. Kok terus? Iki kali apa sih iki? Kali Dawir. Aku nyabrang kali kepeting. Lho ojo. Apa? Kali Judan. Engko nggane jadi kon iku. Gak aku nang gang 1. Lapo katene? Goleki pacarku. Wih duwe pacar iku kono. Iya. Wedok. Iya. Wedok temen. Iya. Ayu. Yune ayu gane sing duwe. Heh? Yune gane sing duwe. Yune dhewean. Iya. Melok kok. Kok niku keamanan kok. Ngawur ae. Sing upamane sadurunge turu nduk omah iku lha apa? Persama supaya aman omahe. Oh. Namanya kesiapsiagaan. Iya. Dadi sadurunge turu, Lha apa iku? ngombongno bebek. Lha apa? Nutup lawang. Oh nutup lawang. Mari nutup lawang. Lha apa? Mitesi tinggi. Mosok ana tinggi saiki. Oh, Mita lampu iki lho. lampu sing gak Iya. baine. Terus mari ngono. Lha apa? Katut. Heh? Lha apa iku? Nyebul kok waduh. Kompor iku lho sing model lawas kan sik dipateni disebul. Cek gak kebakaran. Iya. Mari turu. Ayo. Turu aku. Turu. Aku mlebu kono ya. Tati pitenono. Turu rek. Pak. Arek turu rek. Sakjane ya durung. Lah aku ngene kok gak kok temoni. Lah lapo nemoni? Sapa jero kamar ya? Bojoku. Lah kok ijen? Iya kok lak anu dhewe ta. Sik tak paranane. Lha tempele ngono. Tak gugat tak kongkon ngunci lawange. Wes gak iso, gak iso. Oh. Walah ya. Kon sing Ya percaya. wis aku. Aku sing ndi omah. Ya. Mlebu rene prok ngono wis. Kali tak takoni. Aku lek turu bareng moto. Aku gak mlebu rene. Lah lha kok mlebu. Golek liyane. Iki lek kadhik merem karo moto kula napa-apa gak aru melem sese ae. Merem Engko sese. jam 12 gentenan. Lah terus mlebuku kapan lek kon merem sese? Merem kabeh ta? Merem kabeh wong turu kok. Turu rek. Au. Au. Oi. Gimana ta iki? Lah kon turu kok watuk ae kon. Ngorok ngono ta, tak turu. Setelah lah. Turu. Kon turu nek dhuwur truk kale. Kok ngene ae lho. Ngeber ae turu aku. Turu. Duh. Wis turu. Lho. Sopo ndek kamar ijen? Kerek. Mopi. Apa? Mene tak lapurno nang Bu Wali. Lah apa? Nek bojomu ku kerek lah. Makane lek ana tangga ku lali, elingno.
kon iku wis Nduk kene. Ya apa? Mangkane tak goleki nang ngene got-got. Rumah samu tikus tontong ta aku. Lah iya, ikan wayahe bersih-bersih dilungkas iki musim udan. Iya. Ojo sampe gote kebuntu. Loh. Kok ndadekno banjir akeh nyamuk. Loh, Gak usah diperintah sebagai warga yang baik iki. loh, iki sapa Cak? kenalno. Sapa? Ujub lemekku. Oh. Bojoku. Oh, Kendaraanku. kendaraan ngawur. Sampeyan sinten, Mbah? Tepangaken. Kula koncone niki. Oh nggih, kula bojone Ya, Nita. Wah, Sepuntene nggih. Nggih, nggih, Kula Mbak. mboten tau kenal kali sampeyan. Lah opo sih? Awakmu salaman tak geraji. Duh. Ojo ngono. Salaman iku mengakrabkan persaudaraan. Iya. Apa sih salaman ngono ngisin-ngisin balekno? Sepuntene iya. nggih, bojo kula nggih ngoten Nggih. niku lho. Mboten tau sabar. Isone moring-moring tok. Kula niki bingung tadi bojone. Lah opo kok kaya degan? Sik. Kok nek guyu nang gapo dhewe kok. Lho, niki bojo sampean ta? Bojo Bojoku. kula. Napa sampean? Lah ya sampean dirabi niki padha karo kecelakaan, Mbah. Mbah. Lho, napa oh? Sampean bening iki butak ngene. Lho, sampean pun ngoten niku wis jodhone. Jodohku gak kena semono. Senajan bojo kula niku pun pesok kabeh. Lah. Wes. Sik ta lah. Kapan aku kok banting lho kok iso muni pesok iki. Nggih wajahe pun seje. Wajahe kok seje, Nggih, Mbak. seje. Iya, Wong kula seje. niki wajah sinetron. Nah, Lah niki Wajah kriminal. waspadalah. Ngene iki, wong lanang mboten tau nurut wong wedok, mangane mawon mboten nurut wong wedok, mangane seje. ya napa? Kula esuk mangan roti Lah niki. triplek. Rayap ta aku. Ngombene nggih seje. Nggih. Kula esuk ngombe susu. Niki. Uli. Ya aku gardan. Repot mangane angel. Angel. Turune. Lho turune nggih seje Iya. kula. Turu tengene hotel. Iya. Lah niki. Kuburan. Iya golekno feeling ngawur iki. Kula teng spring bed sing Wah, mentul-mentul. Niki. Niki glantong teng wit. Jam 12 bengi rungokno, gedebuk. Apa? Aku logor. Lah apa aku glantong Ngeten iki? iki masih lunga nggih ngoten mboten purun gandeng kula. Kula lunga numpak mobil. Lah niki. Nyambe. Ngoten. Repot mboten tau nurut wong wedok. Upama buah ngoten ya napa niki? Lho, sampean bandingno. Nggih. Nggih adoh lah wong kula niku kok buah apel, buah anggur. Niki. Niki ciplukan. Lho kena gak tau mbok diabet iku. Seje. Terus kembang-kembang? Nggih seje kula kembang anggrek sing apik, kembang mawar sing wangi. Niki. Niki kembang tembelekan. Pinggir kali niki lho. Pokok gak kembang kuningnya babang wis. Sik sampean jajar. Sampeyan bandingaken ya napa Grek. kula jajar niki. Sing wedok kaya Madonna, Sing lanang. kaya herder. Lah opo sampe jenggong iki? Lah iki jare herder. Sik, lek kali kula upama nyele coba, dulu. coba. Oh, nah. Lho nek jajar iki ya apa aku? Apa? Ya asline sing garai. Gak sing wedok temenan wis. Sing wedok kaya apa? Kaya putri. Kayak putri. Lah sing lanang. Kaya apa iki? Ayo ngomong. Kaya Kartolo sih kon iki. Gak wani. Oh, gak wani, gak bayar aku. Ngene, Cak. Aku golek sampean ngono perlune. Oh lah opo. Aku marung iki kan digawe Wis, sampean tok. Iki Makanya warung tak sampean parah. ta? Lho, warung Warung. kula. Walah. Nduk kene iki gak lek nggo panganan tambah buka warung, gak payu peno. Makane gak ada sing tuku. Lho nggih, tuku teng mriki diombe teng jaba. Oh, ngoten. Ngoten to, moten diombe teng Walah. mriki Iki ya. mangkane tak parani. Lho iki sapa kidungan ndek ngarepe warungku. Ngono lho. Terus Kula niki marung ini lho, Cak, maksud Ya apa? aku iki marung ambek tak sambi dodol jamu. Lho alah jamu apa? Lho, jamu saya kan musim jamu herbal sih, Cak. Ojo herbal, keciliken. Apa? Herder. Jenggong Kerek. manelaan. Kok- Herbal iku lho, Cak, sing teko bahane teko aku gawe dhewe. Oh, apa, Teko Jo? pon-ponan niku lho. Pon apa iki? Apa niti? Ponidi. Ponijan. Poniem. ponimen. Kok pon-ponan. Iku lho sing pon-ponan jahe. Jahe, Kunir. kunir, Laos. laos, Kunci, Gem- gembok. grendel, ranting.
Bojomu iku lulusan Sumber Porong kowe. Lah apa? Ngomong belara. Duduk Sumber Porong menur. Menur. Terus karepe Iku lho aku gawe jamu sinom, Cak. Mosok sinom. Sinom, Terus? pangkur. Terus dandang gula. Iya. Kan iku dodol jamu ta nyinden kan. Lho, apa eleke lho sampean gak ero aku iki lho bekase sinden. Oh, sinden iki kae. Lho, sampean gak ero. Oh, sing jarene kesuwur. Aku nyinden munggah wong tepuk tangan. Saking apike suara. Wong aku tiba. Syukur. wong wis mati ya melok ae. Iya. Kok Ya iso turun. Gak karepmu apa karepmu? Aku iki ana bondo, Cak Wito. ki gedhekne iku lho. Heh? Ki gedhekne iku lho. Gen gedhe no difotokopi lak gedhe ta. Oh Kok iki ku. gede no iki lho herbal iki lho jamu iki lho Cak. Butuh modal. Eman-eman kan aku duwe anu kepinteran. Iki apa? Wingenane Irin kepethuki aku njaluka. Gak di dhuwit, kano. Wong lanang ngopo sampean niku? Lho, wong lanang Getun aku gak sampean rabi iku. Lho, gak apa. Nurut wong tuaku aku ben dirabi wong Pakistan. Pakistan luar negeri. Pakis wetan. Ya ala ide kene ta. Loh, tapi kan pengusaha. Pengusaha apa? Aku milih-milih dhewe lah dagelan 7 wulan melungker. Lho, tapi saiki, Dlon. Apa saiki? Ayo takono. Saiki diundang. Iya, Kate dhuwit ta? Enggak. Wis sakno rek wong bojo, wong duwe bojo Loh, gak. iki lho. Iki lho aku iki. Iki ya ngene layangan mono. Lho, wong lanang ya iki lho, Dik. Nah, 400 ya. 400. Iki samus. Kon iki tau sekolah ta enggak? Lho, lulusan Iki piro? 100. Iki 100. wali 200 ya. 200. Iki 100. piro papat iki? 400. Loh, Iki tangan. sing lulusan menur iki sapa sajane? Waduh, Wis ngene. toilet rek. Wis saiki ana sungune, ana buntute sikile papat apa? Walah dibadai. Iya. Kuis ta? Iya. Sikil papat tok sungune. Iya. Ya jelas sapi arek cilik ero Pinter. sapi. Wah, Sapi oleh gampang-gampangan ae. Sapi oleh 200. Abot ndi dhuwit ambek sapi? Ya buat sapi. Ya kene ra abot sapi kan. Kok gak tak kei dhuwit kate nang ndi saiki? Oh, sampean gak kae duit aku. Iya, gak ono. Usaha dhewe. Aku nang atim. Sik. Nang ndi? Nang atim. Sugeng ndi atem mbek aku? Apa oh? Ganteng ndi atem mbek aku? Lho atim bisa ngekek duit aku. Lah, apa maneh selingkuh kon? Mulai yo. Selingkuh besok. Nek ndi atem iku? Hah? Lah, Atim. atem iku. Lho ngene iku lho ngene supermarket sing kotak ngene, terus ana tulisane dipetek dek gredek metu dhuwit iku lah atim. Walah, gesit kon iku. Apa oh? ATM. Aku duwe simpenan usaha dhewe. Ah. Aja atik-atik usahaku. Budal. Lho, Dik. Lho, ya apa? Kok nyeluk Dik? Iku bojoku kok nyeluk Dik. Lho lah iya, tak celuk Dik lak bangku tuwek Apa? aku. Oh, wis bojomu saiki golek dhuwit. Ayo ambek aku mlaku-mlaku. Ya nang ndi? Lho iya rene lho. Ayo. Lho ayo. Wadah. Wit, Hei, gak lali ya balik rene maneh. lah iya lah. Sing ngejak mlebu sapa? Anu, Lho, lho, anak cewek. sik. Takonono. Bae arek iki kesasar. Mbak, Mbak. Ada yang dicari. Oh, Enten sing dipadosi ya. jam 7 malam, Cak. Lho, ya apa sih arek iku? Sampean mriki niki goleki sinten? Loh, nggih wae isuk kula lek teng pasar. Lah napa ya menten? Ya napa sampe niku? pedhot. Kok roti Wong kono. yen niku lho. Badhe tindak pundi, Mbak? Kula mlampah-mlampah, Cak. Wong bener ngene lho. Wit kon niku kalang ganteng kok apa kon niku? Kok Nggih. mlampah teng pundi? Nggih, anu celak-celak mriki mawon pengen ningali Surabaya. Oh, bener kon sik Nek takono. dalu niku lho. Surabaya pundi sing dijojog? Kedah Semerap. Nggih teng griya lek payung. Lho. Lah napa kula teng mriku beto payung ngoten niku. Apa? Oh, Senting. apa sampean niku? Mbak, Dalam- sampean terus senting. Terus senting? Nggih. Sinten sing ngomong? Kula kadut niki.
Maju sampean. Apa kon? Maju. Sampean niku ya ngono, Mas. Lek ana wong wedok ijen, mlaku ijen niku mbok ya ditangleti sing apik. Mbak mau kemana? Badhe tindak pundi? Nek ijenan bengi-bengi ku bahaya lho. Aja metu ijen iki lek arek wedok iku bahaya lek metu bengi-bengi. Iku apa maneh nek Maling. Sama niku lambe tak kitiran. kok iso dianu Ngomong cepret. Dijeni Kula niku ajenge tanglet Juanda niku tebetan. Juanda niki Wonokromo Ngidul warung iri. Badhe Lho alah, anu bandara Juanda. nggih niku, Mbak. Badhe numpak pesawat. Iku pesawat ta, Mbak? Ajeng delok. Delok pesawat niku lho kan lek munggah. Rupane ayu tapi senting ae. Mamulo. Kenapa sih sampean niku? Rono kok ndelok. Sampean nyeneng-nyeneng angka geton lah kliwat kene kepethuk ula-ula iki. Lho, Kok Ya napa? iso iku lho? kon welut kon. Kon welut. Sampeyan niku yo gak tahu. Ula-ula. Aku golek taksi, Cak. Aku supir taksi, Dik. Oh, sopir taksi. Nggih. Supir teladan, Dik. Sopir teladan. Nobrok gak tau jungkir ping 4 Dik aku. Lho ya ojo ngono sing Nggih, aman ngoten teng lho. pundi? Halah nang Prapatan iki lho, ngarep iki lho. Rene numpak taksi. Iki nang ngarep, Cak. Melayu cek babras kabeh. Kecidaan. Kecideken ta? Kurang ado. Yo, Ternaku. nandi Nang Berau. Mbrau Tanjung Redep. Iya kurang ado ta? Rono. Iya rono. Melok aku ayo Nandi, Cak? nang Kalidina yo. Apa? Pak Ancup. Sadis. Jare kok nang kurang Berau. ado. Kok- Kula niki pedagang, makane ajeng ngemot kulaan kula. Ngoten lho. Nggih. Taksi kula mawon. Oh, sampean nggih sopir taksi? Lho nggih ta. Langke nek ndugi pundi cedhek Wonokromo, Nggih. kula mot rewang damel sampean lho nggo teng ngarep. Oh, njaluk lho nggo ngarep. Jejer sampean. Mboten masalah. Nggih. Wong kula sopir niku melayani konsumen. Nggih, purun nggih. Purun. Jejeraken sampean. Purun. Nggih. Sinten anu penumpangi jam dugi sampean? Sapi sitok mawon lho, teng ngarep ngeten. Kula lungguhaken ngeten. Teng ngarep. Sapi. Nah, apa sih kok gak gelem? Wah, arek iki Mbak, Dalem. Ning kula pesen. Napa? Nek sapi sampean golekake sing sungune dawa. Dadi karuan cek nyogrok kene. Lah kan kula pedagang kecil. kulak napa Kula mawon? niku kulak tumo, tomcat. Semut, gurem. Pedagang kecil nggih, biasanya niku pedagang besar juga saya melayani. Kulak napa mawon? Kula kulake gunung, sepur. Sik. Unta mana? Napa? Gethuk. Sik, Amit nggih. Telo. Oh, gethuk asale telo. Oh nggih ta? Kok iso? Do you forget me? Oh, do you can speak English? Yes, I can Iso speak bahasa English. Inggris nih, Pak. Nek sekuni iki bahasa Madura lho, Cak. Oh, neng. Bisa bahasa Madura sampean? Neng. Oh, koncone pinter bahasa Madura. Sek Radin Onggu sede. Terus kelangkong kan. Kelopain ya. Nang ndi, Cak? Ketemu ki telok menggok sekepongkur. Teluk mengko. Sik. Tak urus iki, tak urus sampean. Aku iki gak iso kepengin iso ya. Teluk menggok iku apa, Cak? Telung minggu telok menggok. Oh, telung minggu menggok. Ah. Nek petang minggu, Cak. Atret. Kok sampean ku parkir ta ya apa? Piro telung minggu selikur are, selikur dina. Selikur dina. Selikur dino, selikur are. Yo, Selikur are. yo, Lek 20 dino, 20 are, lek sak wulan. sebulan. Nggih gak kena gawe iki. Wong dikaca ngene kok ya nek kan nyebul kancane iku lho. Jenenge sinten, Mbak? Oh, nama saya kenalkan ngeten mawon nggih. Nggih. Kula Dewi Sinta. Oh, Dewi Sinta. Kenalaken Sampeyan Dik. sinten? Indrajit. Lah jenengan sinten? Anoman. Lah lapo kon Andra Kok iso? Indra? Kula Dewi ini ngene lho, Cak. Aku iki mang ya gak apa-apa rada-rada udara ya. Terus Aku iki mlaku-mlaku mau karepku pengen tuku apa katene mulih. Terus? Numpak apa ngono. Lah kok dhuwitku iki mang tak buka dompetku ngene. Lah kok gak ono dhuwitku iku mang lho, Cak. Terus apa ngono? Mosok kate mlaku, Cak, omahku. Sakno lho, gak ono lho. lho, aku duweku Sik. duwe Sampeyan butuh dhuwit. Enggih, Golek ngono perkara karep. dhuwit ae gampang, Dik. Belek sampe nggo sepeda motor aku tak goceng terno. Yo ngono wis lho, ngene-ngene. kon mang jare gak duwe. Aduh lah iku mang. 1 2 3 4 5 6 lho iki lho. Ya sampe 1 juta, gesu. Dik. Duh,
Wis gak apa-apa demi sampean. Aku gak njaluk lho, Cak, Ya iki, gak Cak. apa-apa, ikhlas aku demi awakmu. Sik Lho, ta, lho. ngene. Lho, Cak, wis, iki belai. sampean kekno aku. Iya. Aku gak nyuwun, Cak. Ya Cuma gak apa-apa. Waran kok Cak Wito, ikhlas aku. Oh, jeneng sampean Cak Wito. Iya. Oke. Gak apa-apa. Matur suwun, tapi sampean gak butuhe ta? Waduh, duwe gawe apa aku iki? Bae gawe sing ndok omah. Sing di omah oh wis. Ngono aturane ya. Aduh, Waduh mangkane meneng-meneng gawe njas. jas apa wong karung goni. Jare kok gawe ngene. Dijaluki wong wedok digawe tambah usaha diwara gak ono. Tibake dikekno mbek kenean iki. Kan lebih penting. Hah? Lebih penting. Oh lebih penting. Gak iso ngoleh. Oh ngono Iya, carane. Nolong tapi ana pamrihe. Enggak toh. Dek, Nyatane bojone, Dek. dibanding-bandingno. Ini bojone. Dibanding-bandingno. Alah. Potongan sampean gak mageri terus ana gapet. Terus e. Wis gak nyegeri marai penyakit. Aja Ayo di kon. pinter paribasan, Cak. Kon iso ta enggak? Ayo Iso tak urun. enggak? Aku lho Ayo. kenakan dadi bojo sampean. Oh. Aku kok keluwak bumbune rawon, Cak. Apa Aku itu? lho wis kecuwak sak jeron-jeron. Lho, ngono kok gak gelem mangan soto ae. Rugi aku oleh sampean Ya, iki. ayo gawe Nang Jakarta karo dalane. Terus sik. Balik yo. Bukan lho karo jalan. Paribasan iku mah gak iso balik iku lho. nang Bandung liwat Cimahi. Lapo iku? Lah aku durung ro iku. Mbok ndek ndi? Jadi Karo balane balane sampe arek kok ngene. Terus gak apa-apa, gak mancing awake kotok segoro akeh kapale. Wah, iki dongane mun Gak pusing ambek wong sitok Surabaya iku akeh tunggale. Oh, Trenggalek Dek Mega Mendung. Apa terus sih? Ya Trenggalek Dek Mega Mendung kono golek ono. Ya apa sih? Iki Nek, bojone, Dik. Iki bojone, Cak. Walah. Sampeyan iki sinten? Kula niki bojone Wito. Sampeyan iki bojone Cak Wito. Nggih. Jare wis mati. Aduh, Iku mang lho. Mbak Cucu. Sing iku mang. Kapan sih aku ngomong mati? Ora mati. Matri ta? Matri. Oh, matri. Jaluk dibanting sing model apa mungsu aku. Ojo iki kok banting saya kira aku. Elek ngene aku iki pendekar. Lho, pendek Oh, mekar. pendekar jago silet. Oh, silet. Silet. Sing apa sing ngene kok lho? Silat ta? Iso bela diri to silat cocok digawe sembrono masih wong wedok. Ya. Karepe dhewe. Sepurane Ning niki wau ngeten lho, kula niku mlampat terus kenalan kali Cak sapa sih kemang gurung sempet kenalan ya Cak ya Mang Cak. Katrol. Cak Sarokan. Cak Sorokan. Katrol. Cak Katrol karo Cak Wito. Ngeten nggih. Bojo kula niki wau kula jak usaha. Karep kula nambahi dagangan iki kan warung kula. Oh niki warunge sampean. Nggih. Kula niki ajenge buka herbal jamu-jamu kula jaluki dhuwit. Lho, nggih mboten urusan kok kula niki disukani kok ayo rame-rame. Ana boloku. Aku iki duwe bolo anggite. Kate wadul. Sabar Wadul. kandhane sabar. Wong kula niki wong nggih mboten aduh pun salah paham ngoten. Pun rame-rame Sampe mboten salah. Kok tukaran? Wong pojok melok. Mas iki Bu RW iki. Oh, Bu RT. Gak tak tokno KTP monggo. Gak tak tok. KTP-ne tak tahan. Ibu. Lho, Bu RW aja tukaran. Ibu mboten, Bu. Mboten beto corong malih, Bu. Kabotan. Wis didol. Lali. Mboten ana apa, Bu? Kula Napa? ajenge wadul mboten trima kula, Bu. Nggih. Mumpung ngeten sampean. Nggih wadul napa? Ngeten lho, bojo kula niki kula Nggih. jak usaha. Kan niki warung kula Nggih. cilik-cilikan, Bu. Kula niki gak ada kepinteran, Nggih. saged damel jamu. Nggih. Maksud kula niku ajeng damel jamu herbal. Kula jali dhuwit damel bondo mboten eten, terose. Nggih, Kula terus? dikekaken wong wedok liya. Ngoten niku bener ta? Nuwun sewu lah. Kula niki wau mboten tepang lho, Bu. Niki wau nggih Mboten ditolong diparingi yatra damel wangsul. Yatra kula ilang. Saman Sampeyan seneni. niku. Saman seneni sik Nggih, Ya, Bu. cek kapok. Sing diseneni niku sampean. Kula Sing sampean diseneni sapa iki? Sapa iki sampean? kabeh sampean seneni. Oh, tak seneni kabeh. Hati-hati kok. Sampe celatu kabeh teng Taman Bogor niku lho. Ya. Heh. Tak seneni kabeh ya. Ayo. Diseneni kabeh. Kula sampean pek anak angkat napa? Oh, cek enak. Nggih, saniki sampean angkat Bu, nggih jam 10 sampe nuncalaken.
monggo Bu kersane teng tengah ngeten kulone. Awakmu iku berlebihan ngene wae. Aku lho ra kuat ngangkat awakmu. Ya apa? Diberat. Abote sakmono. Dibego. Ngeten man Bu, nek mboten kuat ngangkat, monggo jenengan kali kula tukar pendapat. Oh, Iya. saiki tukar pendapat, gelem nek tukar pendapatan enggak gelem. Nggih tukar sepunten pendapat. niki wae. Tukar Ora pendapat. sapa tukar pendapat. Nggih. Niki lho, Bu, Sampeyan niku gegeran. lho, lha iya. Lah nggih niki terus Piye, pundi sih, Bu? Bu? Kula niki pun Sampeyan dadak. kok iso ngono iku piye? Lho, nggih karep kula niku nggih kula ulur-ulur ngoten lho Bu. Kok loro-loro apa? Lah Loro-loro niki apa? ajeng usaha sing mboten ada bidang teng Wes. perjamuan. Saiki jaluk nek ya. Nah, Nggih. jalan nah. Jaluk nek. Teng mriki ta Bu? Timbilen. Timbilen. Nggih. Dhuwit kene. Jaluk dia kene. Kana duwe. Sik kene dhuwit. Kok kesro iki Kesro kesro. bukan bututi iku mah. Kesro iki. Duit tak balekno. Bojoe tak balekno. Bu, sampean tambahin. Ya. Ya. Oh Bu RT. Bu RT gak melok-melok kok sampean kuwi apa cak tolong. Piye iku mau? Nggih niki wau Iki duwite sapa? mboten sios. Dadane mriki kula nyambut. Dhuwit kula saking panitia. Di panitia. Kowe sing rukun. Nggih. Saiki ora usum tukaran iku. Nggih, Bu, nggih. Ya, wis ora usum. Rusak-rusak iku wis ora usum. Oh, Ya. mboten angsa. Mboten angsal. Rukun. Iya. Damai. Lah nggih. Iya. Maksud Ayo. kula kan ngoten kula jak bangun kampunge Iya. supaya asri. Usaha Ngoten. niki lho, Bu. Angel niki angel tuwek-tuwek angel niki. Angene angele sampean niku. Wayahe diklaim. Nggih, Bu. Ajeng kula jelaken niki Dia Minggu, apa? Bu. Diklaim prakno. Oh, Ono. Diklaim. diklaim. Diklaim Prakno cak. Angel temen Niki tuturah. nek minggu kan enten pasaran sapi. Iya. Ajeng kula jolaken mawon niki. Tapi buntute ndak nih. Loh, gak apa-apa. Oh, nggih Bu. Tapi sapine oleh 10, Dek. Nggih. Iya, gak cukup kok omahe. Oh, nek tukar niki ansar 10 sapi. Matur nuwun dipun nasihati, Bu. Tempatan kula kangge warga Surabaya. Ya aja tukaran, ora usum Mboten, Bu. saiki. Niki wae, Warga Mas. Surabaya kudu rukun. Rukun nggih. Lek Surabaya rukun, ya awake dhewe iso nglodruk. Nggih. Ya. Ngoten. Ya ngono bene kabeh iso urip. Oh, ngoten. Ya, Niki lek rukun, mboten- lek rame gak iso dodol kopi, warung kopine. Nggih. Ya. Nggih, Bu. Ya. Dadi nek ger yes. Ya. Nek gegeran no. No. Ning Lho sampean kok pinter sampean? Lho, lek diuru MC ini, Bang. sampean yo ngono lek buka warung lek ono sing gak gawe masker ya sampeyan elingno ning. Pun kula Dilene, sanjani. Nek. Nggih, ngoten Nggih. nggih, Bu. Harus pakai Nggih, masker. jaga jarak. Jaga jarak. Ojo Cuci berkerumun. tangan. Nggih, Ya. pun. Sing rukun dadi warga Nggih, Bu. Surabaya, ya. Ngapunten, sedaya Nggih, matur nuwun, ngapatane. ya. Boten Semua langkung. Matur nuwun. Boten langkung mungkin sampean tambahi. Nggih, Maksudnya kula tambahi. Nggih. Nggih, mugi-mugi Surabaya niku Tetap aman, damai, dan semuanya jadi sehat. contoh untuk nasional. Nggih, amin. Amin. Surabaya, Surabaya, oh Surabaya, kota